memasuki kepada acara inti pada malam hari ini, yaitu Ma'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Alim Al-Had Al-Muharram Simbah Kiai Haji Romo Mahyan Ahmad dari Grobogan. Waktu dan tempat kami haturkan. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan lil hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan wala drati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang wala drati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapyak Yogyakarta wala drati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa waliti Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmain Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kentokaken ibu bapak kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami dalu ingkang berkah menika Gusti Allah kersa paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على نشر الدين وحسن التختيم وأزكى الصلوات وأحسن التحيات على سيد الغر المحجلين إمام الأنبياء وسيد المتقين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين قال تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له عند أخيه madlamatun fal yastahlilhu liyawm ja'alana Allah wa iyyakum minal a'idin wal faizin al maqbulin wal mawfurin amin amin ya rabbal alamin amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustadz, para kiai. Sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabda fatwa lan muidahipun. Pak Lurah sak perangkatipun ingkang kula hormati, grup selawat apa nduk? Oh, An-Nur Tegal Harjo. Ingkang kula tresnani segenap kru panitia haflah pengajian umum dalam langka al-halalu bil-halali soho menyongsong HUT kemerdekaan RI Republik Indonesia ingkang kula tresnani ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat mustami'in mustami'at muslimin muslimat sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah milain donya menika antos mbinjang wonten ing akhirah. Allahumma Allahumma ibu bapak ingkang tansah kula hormati alhamdulillahirabbil alamin dalu ingkang berkah menika Pak Lurah kula mboten nyono mboten ngira bilih badan kula jam setengah 10 sampun saged sowan wonten ing Gembong kanthi wilujeng selamat keranten Kang Kaji ngebel kula tasih wonten provinsi Jambi wonten Sumatera aku iki nak Sumatera Kang Kaji ya Allah alhamdulillah dugi mriki kanthi wilujeng selamat boten wonten setunggal halangan menapa-menapa alhamdulillah alhamdulillah malih Pak Bu kula penyinan sami niki mulai lahir nang alam dunya dening Gusti Allah diwujudna dadi makhluk rupa menungso ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu biasane nek gremes ngeten niki kan bar salat penake ra terus nata bantal nglekar nang ngarep ra ngono to ning alhamdulillah dalu menika kula penyinan sami atine dipun tuntun dening Gusti Allah. Wong atusan saged dumugi mriki kanthi niat sareng-sareng badhe nderek-nderek ngaji ngilmunipun Gusti.
kanthi ngarep-ngarep muga-muga sing do melu ngaji niki kabeh kok nek tekan omah do iso ngluwahi kelakuane diwi-diwi. Kira sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik, ewadene sing durung apik muga-muga malih dadi apik, mergo kula sampeyan iki percaya ya bakal mati, ra nggih? Ora percaya ya mati. Gelem ya. Gak gelem ya. Ancen siji sing jenenge pati kuwi sak mlarat mlarate wong Bremi tur utange paling akeh, ndelalah telok ya murah sisan. Nggih. Ndelalah awake nek lagek ra beneran petinggian tum BLT kok ya ora keduman sisan. Wis bar bodho. Cah cilik-cilik sepatu, tas, buku yo njaluk. Anyar kurang-kurange ora ana dodolan apa-apa kok. Wong mantu ijeh ben dina. Mriki nggih ngoten. Arep teko nyatane ora ana sing di gowo. Lamun jarak ora teko nek kepethuk. Kowe yo ndek isin yo. Lah ngono kuwi upama ditari, kowe engko pajar mati yo wae nduk. Engko tak sangoni 11 juta. Ning saiki tak panjeri sik 100 ngono dhisik tinimbang uripmu mendino mendino kok. Doyak-oyak wong mendring. Kira-kira ana sing ngajung napa mboten? Ra ora ana to. Wong Al-Qur'an niku mboten nate goroh. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaddoona ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Salatullah salamullah bidane pengajian mbak orkes. Selamat Muhammad. Iki engko tekan jam piro yu? Aja ra. Aku telung dina iki mau ratus kok. Qul inna
innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pun ngerti artine Kanjeng Nabi rumiyin didawi Gusti Allah, "Mat Muhammad, tulung kandakno wong pati khususe wong Gembong. Desa sing telane murah gitu, Mat." Mula muga-muga mangke iso payu larang malih nggih. Allahumma. Nah, mati kuwi to, Mat. Sejatine menungso iki nek ditari kuwi yo. Sing mesti ngono ya arep farro ya firru, apa maknane? Melayu songko pati, menghindar songko pati, emoh mati kuwi nalare menung. Aku ya cuman terleng yu nyatane ya iya. Aku ini lagi pilek elek-elek, anak-anakmu bakal utang utraplu. Karpe rak genora mati tau gue bikin. Lu kena wadhan. Siramu lagi cekot-cekot, anakmu ndak kan tuku budrek parame, karpe kan genora mati. Lah gini yo kok kula sampean iki ngantek tanggal Sawal tanggal 33. Sawal tanggal kurang mau ijeh dijak ngaji karo Pak Lurah, Pak Kaji dalam langka al halalu bil halal, wong halal bil halal ana ora kudu dina bodho, ora kudu wulan Sawal. Karepe Pak Kaji, Pak Lurah niku kula sampeyan gendho dituturi para kiai. Ra ngoten. Kok nek bar dituturi iso donga wae kelakuane dewi-dewi. Ra ngoten to, Bu? Mergo Pak Kaji, Pak Lurah ki yo ngerti. Menungso ki bisa nang akhirat swarga ki yo ora kabeh. Neraka yo ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Salatum minallah wa albas salam ala al-Mustafa Ahmad شريف المقام صلاة من الله والسلام على المصطفى أحمد شريف المقام. Gimbon rada lumayan. Ning seragame iki mbok sing rada apik. Anya. Ning iki wis lunas. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Iki ya durung ngerti artine. Ngene lho nduk, menungso iki besok no akhirat. Swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Bu. Upama wong Gembong jenengan niku dikongkon milih ngono, milih swarga apa neraka? Milih? Apa meneh wong Gembong iki normal. Aku iki mau bingung nok pasar turi iki ndelalah. Takok bocah iki kliru cah ra normal sisan. Wis tak kei duit 4000, 2000-an loro kira 4000 to. Kok ijen dememeng wae. Aku kuwati rada tak sentak nika wae. Kowe iki milih swarga apa neraka men aku muni ngono. Lek njawab mak omah mak nok mi lho lah. Aku ya tak terusake iki nok man menek nok aku muni ngono. Sapa sing muni persis? Rada banter ora apa-apa. Ya menikmat ini lho. Ya orang normal wae milih suar
pemenek keluargane Pak Sis, keluargane Pak Kamto, Pak Lurah, kita delok-delokke normal kabeh. Pancen kula niki awet mampir ngene Pak Sis, dungani putrane sing dadi napa namine pramugari, agak arep lebu. Aku nak ngerti dulur-dulur kene, ya alhamdulillah Bu, senajan uripe ijahe sing randuhe tene mbang sing sugih tak nggih to Bu. Tak ingati-ngati awit sedeng kumpul nang emper, toko iki mengalor pol empere Pak Kaji Kamto kok. Arang-arang wong wedok sing gelangeng. Kasian dene. Kowe ya blas lho. Ora gelangeng blas. Aduh, tobat aku. Kula wingi rak sampai nak nyetel televisi Yogyakarta. Kula kan ngaji kalian Polda teng Yogyakarta terus berangkat teng Jambi. Wong Yogyakarta, wong Jambi niku sami ya yu. Wong wedok kono kuwi anger etok-etok tak lirik, kebatan lek do ngenang ngene. Mergo tangane ana apane? Iki mokok blas ora ana. Kasian. Ini cara nong televisi randum sakitnya tuh di sini rangono. Ah tapi wong kene kuwi senajan ijaga sing randuwe anggere kula seneng niku dipun Pak Kaji. Wong gembong kok cilik gede tuwono. Lanang wadon kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Potongane. Potongane anjen wis potongan suar. Karek besok nok konone kuwi pantes apa? Ya karepmu. Ane wong Kanjeng Nabi niki rumiyin nate maringi pengumuman, wis diumumke Pak Lurah. Pengumumane Kanjeng Nabi wis disampaikan Pak Lurah. Iki tak aturke ya. Ngene pengumumane. Salam santun la yajiduna raihatan jannati wa la yadkhuluna al-ra'al sukarang. Apal betan? Ora apal, medun. Ayo Mas, aku tak laren. Saudara Muhammad. Halora al umbo sukarang sukarang. Oh,
ngerti wong gembong rumah saku kok kaya randi utang kok. Salam santun la yajiduna raihatan jannati wa la yadkhulunaha. Besok no akhirat kuwi dawe Kanjeng. Lah akhirat niku njing napa to Mbah Yai? Ya nek bar kiamat. Lah kiamate niku njing napa? Ora ana sing ngerti kejaba Gusti. Lah wong Amerika kira do ngarang to bu hari kiamat ki jam 12 tanggal 12 sasi 12 tahun 2000. Lah nyatane ngantek tahun 2017 kae jaga sing do meteng ngono kok. Lah kok ora ana. Lah kuwi rondo ya ora meteng aku. Sing kacamatanan iki lak rondo to. Heh apa ora? Aku rasa mbok kandhani iki ngerti wong aku iki kiai setengah dukun kok. Bu. Lah wong Kanjeng Nabi Muhammad niku ora apik-apike wong to. Wong di antara menungso sing jumlahe bermilyar-milyar. Niku mawon sing diistimewakno Gusti Allah diunggahno tekan langit sapitu Sidrotil Muntaha Mustawara namung siji Kanjeng Nabi Muhammad tok to. Ngono wae Kanjeng Nabi ora dikeki bocoran kiamate ki jam pira, tanggal pira, sasi apa, taun pira. Kanjeng Nabi iki dikeki bocoran mung sithik tok butuhe kiamat ki dinane Jumat. Mbah Jumat sesuk kuwi. Lho saged to iki. Wong donya iki sing gelar Gusti Allah kok. Upama digulung sak wayah-wayah ya ora apa-apa wong kekeke. Mongko Jumat iki karek sesuk telamu wis payu apa urung. Syukur iki. Lah besok no akhirat kuwi bakale ana wong sing uripe paling susah, paling rekoso, paling nerongso, cara kiai sepuh mbiyen lek ngarani ciloko men. Ciloko mencit iki ya cilakaning ciloko wong ndeke nang kono ki besok ora bakal mambu gandane swarga kok. Apa meneh kok ngantek mlebu babar. Bu. Panjenengan nanti tindak peken. Pasar endi sayang? Pasar Gembong kulon kuwi. Nek pasar Gembong kuwi ya nak pasaran ngono ya ana wong adol sate barang. Enten. Sampeyan ana pasar nggih sok-sok nggih ngliwati bakul sate barang yo. Ngliwati. Sate niku rak diiliri to. Sampe nek liwat nggih mambu gandane sate. Mambu. Nah wis mambu gandane sate, ibu ya njur mlebu nggon warung satenan kono. Potong ngamur nanti duit dong. Sapa sih ini raduyan dong, kereh ngapil kok. Sate yo raduyan ki ilat mati ya bang. Ya sate sapi lah orang dalati iki kan. Wong wis roh rasane ambune wae rung kaporo iso mlebu jerone. Lah iki kok besok iki bakale nang akhirat. Ana wong sing ora mambu gandane swarga apa meneh dadak mlebu babar. Blas jumlahe ora akeh. Miturut pengumumane Kanjeng Nabi namung wonten tiyang telung rombongan. Pinten? Lah telung rombongan iki wong awakku kesel kabeh iki wis jam 10:30 kengko tak terangake kabeh apa loro tok. Piye? Kan ngeten karangan kula tak jak api-api ngaten wong sok mulut aku insyaallah ra yo rene neh.